rest area. Wah, aku ya taruh nanti iki. Oke. Anjay. Supermarket point. Iki engko dhek rono neh ngono. Heeh. Oke, jajan. Nek kur jajan. Kita review bontote. Halo, kamu bentar lagi mau ditinggal. Halo. Arem-arem. Kita bareng jajan iki. Wah. Warna yang pedas. Gulotok isine. Larang banget ini. Larang banget. Ngene. 85. Oh, nggih. Oh iya. Oh iya. Wah, kok enak kan. Apa makan, Pak? Makan apa, Pak? Halo, aku mau jadi orang mesuji. Harus ditinggal iki. Mesuji. Mau jadi orang mesuji aku, Mbak. Mau pulang kampung, Mbak. Mau pulang, Mbak. Oh, kowe karo bapakmu nek kok pulang. Gak gue beli bang bagato gak ala ikut tau. Gini. Emang. Kakak. Tuh, jora ketok raine kae. Deng Kak. Itu dime. Iki suwi ora ketemu sesuk iki. Iki sole rene yo. Untuk kapan? Makanannya ada. Tapi makanannya besok rene. Iya. Kamarane urung. Kamarane makan besok sih ya. Đáng từ. Tăng từ. Tuli ning awak dhewe. Halo, Pe. Jangan, itu bondoku. Anggite. Angop ning mburi. Wes istirahat, wis rampung, wis parep. Kok dhewe iki lho sing ditonton. Wong iki masuk YouTube kok. Ini parah, nek mau ngomong kowe dimplek. Jam 12 jam 12.
Cek dah aja. Nah, bukan kan udah. Yang ku pergi tak pangan. Kau panas itu.